A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa qamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, masyayikh, murabbi rohina wonten Selokerto, Sempor, Kebumen, ngarsanipun Mbah Kaji Budi ingkang tansah kula hormati, Imam Masjid Baitur Rahman, lan sedaya para kiai kepareng Somorawu ingkang tansah minulya, para mbah yai, para ibu nyai, Gus Ning kepareng Somorawu ingkang tansah kula hormati. Saking pemerintah Kebumen, para Kompinsa Sempor, Bapak Camat, Bapak Haji Marlan, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, atau seluruh anggotanya yang hadir, jajaran Babinsa, Babin Kamtibmas, Pak Haji Bayuno, Mas Lurah ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula tersenani, Mas Abdul Latif, jajaran panitia, Mas Carik, mualif ingkang tansah kula hormati seluruhnya, lan sedaya para jamaah keluarga besar Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KW Ansor Banser, rekan-rekan ita Ibnu IPPNU ingkang tansah kula banggaken, kula tresnani, grup Hadrah Simtuduror Mastara singkatan Rijalul Ansor Kecamatan Sempor, yang saya banggakan seluruhnya, lan sedaya panitia pemuda-pemudi Selokerto, Karang Taruna, adik-adik kita sedaya para rawuh, para penduduk swarga. Dari potongan-potongannya, wajah-wajahnya sing mesti kulo yakin mantep niki sedaya mesti potongan swarga kabeh. Ya mung potongane tok. Mung potong ngane, tapi mboten menungsa kudu yakin karo rahmate Gusti Allah. Nggih, Allahumma. Lah nggih, sing marai mlebu swarga niku wonten kalih keyakinan gula. Nomor siji adalah rahmate pangeran, nomor loro welas asih Kanjeng Nabi wujude syafaat. La barokah mangkat ngaji, ngikhlasaken wektu sing kutune nyekel remote, gelar tiker karo nyaklekna kipas angin, nonton Ikatan Cinta, tapi jenengan kerasa udan-udan beti lakoni perlune lagi kepengin silaturahim kapinggali ayakuna hulatauhu sholihin, kumpul bareng kekali wong ingkang soleh-soleh niki tengajengan jenengan sami. Kaping 3 diniyati tolabul ilmi, muga-muga niki dadi pikantuk rahmate Gusti sing maraih kula jenengan dadi mlebet swarga. Allahumma ya robbal. Karang sareng lan para rawuh kanthi alhamdulillahi rabbil, sholawat salam kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bauna Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil kiamat. Allahumma. Saderenge ngaos sareng-sareng kita buka kanthi waosan sholawat kula pundhut saking kitab Durratul Fawaid anggitanipun Mbah Nyai Hajah Sa'adah Meranggen Al-Futuhiyah. Ben kita sedaya terutama ibu-ibu kesasapan barokah para alim, khususipun Bu Nyaidah menika. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi niki diapalaken Bu, terutama ibu-ibu diapalaken syair, aja apale steju tok ya. Aja apale steju. Allahumma shalli ala salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya
padha ngerti yo menungsa iku makhluk kang mulya tugase nyembah marang bendoro supaya selamat lan bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi. Masjid Baitur Rahman. Allahumma Amin. nang Sempor 2025 endi ana Sempor sing masjide kira-kira doyong ngulon cagak kang wetan mesti ora ana. Kabeh masjid api kabeh, gemerlap penuh cahaya, bahkan wudu karo toilet wis kaya kos-kosan. Ya, jos napa mboten? Jos. Kula seneng Pak Camat sing nyawang melu bunga, Pak Lurah sing nyawang melu bombong. Iya ing atase ora kaya jaman biyen langgar-langgar cilik-cilik gawene sakapring sakablabag troco ketrocoan bocor kebocoran udan deres alam mangsa bubar banjiran apa siki alhamdulillah wis gebiar padang mencorong gemerlap penuh cahaya bagus nggih. Secara kasat mata kula nyawang bombong, Pak Camat tak jamin bombong bunga senajan ora melu gawe. Terima nyawang wis seneng apa maning dadak anak acara pembangunan melu bantu begitu dadi tambah seneng maning. Wong Sempor hebat. Ana wong bangun masjid saking senenge karo masjid, saking gawe dadi sedekah jariah ngomong karo panitia, Pak panitia butuh semen pirang ton. Semene nyong urun orang nganggo duit kae nyong duwe sapi dol. Kurang duitnya karo telepong-teleponge gawa. Saking senenge melu sedekah sing mesti bakal mengalir mergane anak putu Adam bakal mati pedhot ngamale idza mata banu Adam ing qata amalu illa min thalasin kejabat telu. Jenengan hari ini ngaji alhamdulillah selagine urip nang alam dunya tapi mengko barang gletak dadi batang
mayit jenazah jisim wis ora bisa ngaji maning. Jenengan gagah meger-meger bisa arane tepungan karo Pak Lurah, saya bisa berjumpa kalian Pak Camat. Kenapa? Selagi nyawa isi manggon nang awak urip nang alam dunya, esi bisa ngaji, esi bisa sholat, esi bisa kumpul-kumpul karo Pak Lurah, esi bisa afsus salam, menebar keselamatan, wasilul arham, nyambung silaturahim, bahkan mengko insyaallah ya itamu mangan-mangan insyaallah nggih nek ana. Tapi niku barokah wong silaturahim, jarane tambah rezekine panjang umure. Tapi selagi urip nang alam dunya bisa sholat, bisa ngaji, ketemu bojo, ketemu anak, bisa jalan-jalan, bisa krungu hadroe niki hebat. Tapi nek wis mati ora bisa sholat, pedhot kabeh ngamale. Sing biasa ngaji ora bisa ngaji maning, sing biasa adus anane mung gari diadusi. Lah nggih, sing biasane maca Quran anane gari diwacakna Quran, terutama Quran sing maca anak-anake. Hari ini sok salah kaprah Pak Bu, begitu anake sugih ning ora jegos maca Quran, akhirnya asal duite iya, asal duite kumpul, tangga-tangga diperintah Bu tolong pitung dinane buyunge kula diwacakna Quran, perintahe mantep, sangune mantep iya, tapi begitu wong-wong pada maca Yasin go wong tuane sing seda, malah anak-anak sing bersangkutan nang ngarep lawang cekelane TikTok. Apa Mas? Seteju karo top ya pola-polanya. Ki pelakune ada pelakune. Lah kirim donga anak maring wong tua dihukumi kaya ganjaran fardu, tapi nek kula wong liya kirim gonjenengan itu ganjaran sunnah. Tapi nek anak yang bersangkutan maring wong tua ditulis kaya ganjaran ibadah fardu. Anak maring wong tua lah tangga-tangga melu gotong, tangga-tangga melu ndongakna kuwi kaya dene ganjaran sunnah. Teka maring undangan ijabatu dakwah nekani undangan dihukumi sunnah, tapi tumrape anak yang bersangkutan anak si mayit dongang nanggo wong tua nang alam barzah niku ganjaran kaya ganjaran ibadah fardu. Mulane kalimate waladin sholihin yad'ula, udu kiaiin sholihin boten, ustadzin sholihin boten, tapi waladin sholihin yad'ula. Sinten? Anak-anak sing soleh solihah sing pada gelem kirim dongak-dongak-dongakna wong tua. Allahumma kita bunga sempor ing atase masjid gede gagah meger-meger, ing atase Solokerto bersama Pak Lurah, bersama pemerintah hebat. Kurang apa tambahi, kurang apa ngene proposal mangkat sareng kali pejabat saya secara kasat meripat kita bunga tur bombong. Endi masjid sing reot dandani karo bupatine, dandani karo pejabatnya, mumpung anak dewan, mumpung anak camat. Kurang apa Kebumen kembali beriman kok. Berarti wingi-wingi ora beriman berarti kembali. tapi niki Pak ngapunten, tapi ketika kula nyawang secara batin kok kula melangsa jasad kula meripat kula nyawang seneng iya ya asem bunga temen masyarakat Solokerto, iya ya jan seneng temen wong Solokerto, seneng temen masjid apik megah meger-meger, pengajian be karpete digelar nggo karpet sisan kaya pejabate, seneng temen bombong temen ya niku secara dohire, secara batin kula kok ndledeg. Napa? Ndledege kenging napa? Kula kelingan dawuh Kanjeng Nabi, sayyati ala ummati zamanun. Besok bakal teka suatu zaman, di mana nopo minal Islam ilal ismu, singarane Islam mung sekedar jenenge tok. Minaddin ilal rosmu, agama mungkari tulisane tok. Minal Quran ilal dirsuh, mungkari kumandange tok. Contoh, Islam mungkari jenenge tok. Ibu duwe anak jebrol saka wetenge biyung, anak lanang jenenge rupa-rupane nganggo suasana Islam, nuansa Islam. Anak lanang teng sapa ge Pak dijenengi sapa? Muhammad. Anak lanang jenengi sapa ge Pak? Abdullah. To mangkat masjid apa ora? Embu.
Awan pegawane nglayap, wengi pegawane mendem. Mpun apa dereng zaman kaya niki? Sampun. Rata-rata lah niki mboten kula sing matur, ibu aja tersinggung. Niki dawuhe Kanjeng Nabi. La yabqa minal Islam illa ismu. Bakal seteka sawijining zaman di mana Islam mungkari jenenge tok, jenenge Muhammad, jenenge Abdullah, jenenge Umar, jenenge Utsman. Iya, tapi ngambah masjid apa ora urusan. Gelem salat apa ora urusan. Sing penting jeneng wis model-modele Islam. Niki pun teka siji. Nomor loro, minaddin illa rasmuh. Bakal teka di mana agama mungkari tulisane. Ibu rupane agama Islam, muslim diagam set. Ummah sing arane ummah full ukiran. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tulisane dawa muter seumah napa. Malah Pak Lurah gawe tulisan syahadat versi Semar Tahiyat. Semar Tahiyat. Sing duwe umat ayat kursi apa ora belas. Ayat kursi tempelna, Fatihah tempelna, dadekna kaya gambar gajah, iya, kaya gambar Semar Tahiyat, iya, kapal ana dadekna tulisan kaligrafi, iya. Dan sing duwe umat tomat Quran apa ora? Ora. Dadi agama mung sekedar tulisane. Sing nomor telu, minal Quran illa dirsuh. Sing arane Quran mung sekedar kumandange tok. Contoh, masjidnya meger-meger, iya, jam 4:30, jam 4 lebih setitik wis ana tarhim, iya, wis ana wong deres, iya, ibune penasaran. Tapi ngapunten muadzin atau tukang adzan Baitur Rahman nek saged nek salat subuh pak niki sing adzan subuhan tulung aja pati apik-apik suarane. Niki memang kesunatane adzan subuh aja apik-apik banget. Angger maghrib gentawang ora apa-apa. Angger adzan isya sing landung-landung dawa-dawa ora masalah. Tapi nek sembahyang subuh adzane aja pati sing apik-apik. Syukur-syukur nganggo watuk-watuk ora apa-apa. Soale nek salat subuh jam 4:30 kodi adzan-adzane rupane gentawang. As-salatu khairum minan naum. Sing krungu malah tambah lali. Halo kayak penak temen ki suarane, aduh, malah darani musik pengantar tidur. Darani musik pengantar. Nah, disunataken lehatan subuh aja sing apik-apik. Syukur-syukur karo watu ora apa-apa. Dalam rangka nggugahi. As-salatu khairum minan naum. Sing krungu kan ora kuat. Iya nyontek tangi ya. Iya. Piye? Soalnya nih teguh sing apik-apik salat adzan subuh malah darani musik pengantar tidur. Niki Quran mungkari kumandange begitu ana tarhim. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaik ya nasiral huda. Ibune penasaran kayak suarane siapa, apik temen perekip petor menjebule plastik. Kenapa plastik? Kaset VCD. Siapa sing tarhim? Politron. Nah, nggih mboten. Suara apik-apikan gentawang-gentawangan iya, tapi disetelna radio, disetelna HP, nanti takbiran pe karo YouTube. Pun apa dereng sing kaya niki? Nah, Mas, kim besok terjadi hadros ora karo hadro-hadro kaya niki. Setelna MP3 ki besok. Wis kari kumandange tok, kari suarane tok, sing lakone ana apa ora urusan. Sing penting kene ana MP3, ana VCD, sing nyetel karo turu. Nah,
karo mapan turu wis kelakon. Mulane seneng iya ya Beto Rahman gagah meger-meger bunga secara kasat mata mripat kita iya, tapi wong nyatane dhewe Kanjeng Nabi wis kelakon apa urung Bu, sampun apa dereng? Islam mung jenenge tok, agama mung tulisan-tulisane tok, nomor 3 Quran mung kumandange tok. Pada endingnya adalah ya'muruna masajidahum, masjid dibangun geden-gedenan tapi program-programe babar. Nggih. Mulane wonten pertanyaan saking Mbah Maimun Zubair katuran wekdal niku Mbah Subhan Makmun luwung ragi. Mbah Subhan bangun masjid ingkang kepareng dawuh maidah hasanah Mbah Maimun Zubair, Allah yarham alam ngafurlah. Panjenenganipun Mbah Mun dawuh kali Gus waktu niku masih muda, Gus Subhan, Gus nggih Kiai kan Brebes, jadi nada logatnya ya Brebesan. Nyong pantakon karo sampean, pantakon dadi arep ke repan mana, arep ngendi? Iya. Paling kucing wadon biasa lah. Ngaten, kembali ke pengajian laptop. Nah, gue jelas gue kucing wadon gue, jelas gue. Jelas. Allahumma sholli ala Muhammad. Gus nggih Kiai, nyong bisa gelem munggah mimbar, waktu misalnya teng mriki wau aku gelem munggah mimbar tapi aku arep takon sampean bangun masjid nggih, resmian masjid nggih, tapi nyong arep takon karo sampean nopo Kiai, Quran sing urusane karo masjid salah siji ayate kalimatnya pripun Gus? Awi mboten lepat Kiai ya, innama ya'muru masajidallah man amana bila wal yaumil akhir. Terus pripun Kiai? Nyong takon nggih. Kenapa Quran nganggone ya'muru orang nganggo yu'ammiru? Gus Subhan dinggluk sekedap, dingluke lagi golek jawaban. Lagi bedane dingluke Kiai karo dingluke kula jenengan. Dingluke Kiai lagi lurung ilmu, lagi golek kitabe, dingluke kula jenengan orang balik-balik nyatane ngantuk. Niki dingkluk, aduh apa ya? Gus Subhan dawuh, ayo Gus jawaban jawab. Nek ora bisa jawab semaur aku ora munggah panggung, ora munggah mimbar. Aduh, kamangka jemong pun kathah mambak-mambak kados niki. Aduh, kewirangan nggih. Nggih kula jawab Kiai. Jawaban Gus, jawaban. Ammaro ya'muru, ammaro yu'ammiru, ammaro ya'muru, ammaro ya'muru imarotan. Masdare ya'muru adalah imaro. Dan nek yu'ammiru, ammaro yu'ammiru ta'miron. Masdare adalah takmir. Aku ora takon sing kaya kowe ora takon ilmu sorof ora. Aku mung takon kenang apa pangeran nganggone kalimate innama ya'muru, nang apa orang nganggo kalimat yu'ammiru. Mungkin takon dok bedane kenapa? Oh nggih, dingkluk malih cari jawaban kersane Allah teng kayak nang iklan TV kae laku kayak nang Zor TV kae. Nah, iya kayak melaku berjalan kau sat kersane Allah kecekel kalimatnya ngapunten Kiai. Yo jawaban ngapunten menawi innama yu'ammiru ammaro yu'ammiru ta'miron niku takmirul masjid kirasatul bina wa zakharifuha, mung sekedar mas-maisi bangunan, gedekna bangunan, lampune kurang padang nganggo lampu sokle, nganggo lampu sing 400 watt, lampune kurang megah, lampu sing gantung full dengan cahaya yang indah, kaca-kaca sing apik, karpete sing kandel, AC-ne sing rong PK. Sekalian yu'ammiru, bangunane sing indah, bangunane sing bagus. Perkara ana sing salat apa ora urusan.
Sing penting bangunannya wis gede. Terus kenang apa ya'muru? Innama ya'muru ammaro ya'muru imaratan, imaratul masjid bisolah wa qiraatil Quran wa tasbih wa ta'limul ilmi wa ghairi dzalik. Ngramekna masjid, makmurkan masjid utuh sekedar bangunannya jebule, tapi karepe Quran adalah program-programnya. Nggo ngapa? Untuk masa yang akan datang ben orang mung kaset sing moni, orang mung politron sing diandalaken, orang mung YouTube sing digunggungna, tapi sing ngisi Baitur Rahman masa yang akan datang lare-lare sempor khususul khusus selo kerto. Seneng nggih Bu nggih? Ya seneng anak suarane gentawang iya, tapi luwih seneng maning sing deres jebule lare-lare selo kerto. Saking senenge ilmu kanak-kanak dicomot. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah selo kerto ki suarane. Wadduha wal laili idza sajja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Diwaca imalah nggih Kiai, waca dalam mriko-mriko. Angger mriki kan saged. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ibu ya jam mungkiri bagaimanapun anak sanate wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma ya ketone Imam Betawi ketone niki ya. Nah niki wonten daerah Sudan, dan niki kula matur kaya niki perbedaan itu selalu ada, dan itu rahmate Gusti Allah. Jenengan aja gampang dielegi, sing bener ki traweh 8 ora, sing bener ki traweh 20. Nek 8 tok engko sing bener 20, sing 8 arep golek kurangan mari ngendi? Ya ora bae. Tuntunane ki 8 ora ana 20, mung sing 20 mlebu neraka. Ya ora sing 8 sing neraka, sing 20 mengko sing 8 20 neraka, sing mlebu surga sing ora traweh. Ini pada gelut. Mula cak gampang kula jenengan dieleki kaya niku nggih Bu nggih. Sing 8 ya bener, sing 20 ya bener, sing ora bener sing ora gelem. Sing nganggo kunut ya bener, sing ora kunut bener, sing ora bener sing ora gelem sing ora gelem subuhan. Ya sing subuhan geger, sing ora subuhan geger. Pada-pada geger ki haram, ki bid'ah, ki neraka, pada-pada gelute malah sing mlebu surga sing pada ora sub. Arep kepriye jajal Mas. Wong Islam pada coto-cotosane nggih. Mulane ampun ngantos nggih sing guyub rukun damai lagi golek ridane Gusti Allah. Amin Allahumma. Nggih mila niki. Wis kelakon. Mula kula suwun 20 tahun ke depan kali Pak Lurah, hari ini kita sudah harus sampai situ. Mulane anak TPQ, anak TPA, pendidikan Al-Quran, Al-Quran dan Quran, kemudian lare-lare diwarai adzan sing apik, gundangaken guru qori sing apik, kedadi ora mung ngandelaken kaset nggih, ora mung ngandelaken politron, ora mung ngandelaken apa? Plastik YouTube niki milo alhamdulillah muji tembun sae wadah mun apik semangat tembun onten kantun bagaimana lare-lare diparingi disangoni ilmu-ilmu ingkang manfaat maslahat barokah selamat dunya lan akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nadane Mas bayat tinggi. Oke. Nek mau kan full rojen iki mangke kolaborasi. Oke, mriko sing ngebasi mriki sing beduki. Ummi
wong aku lelo lelo lego andalana torjago cilik ngaji esok gede dadi wong aku cilik ngaji esok gede dadi wong aku sholli wa sallim daiman ala Allah salli wa sallim daiman ala والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى becik katite ana wadon resik cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong ngaji becik katite ana wadon resik cilik ngaji besok gede dadi wong ngaji cilik ngaji esok gede dadi wong ngaji sholli wa sallim دائما على أبدا صل وسلم دائما على أبدا والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى Muhammad Abu Bakar Siddiq khairu Siddiq Sayyid al-Khulafa narju min fadlil Mawla alaihim lana bi shifa يا صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيرات نرجو من فضل المولى أصلح به حالنا يا صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى محمد عثمان ابن العبدي كنز الحياة والإيمان ومستكى ضعفاء نرجو من بدل المولى اقضي حوائجنا مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وأني أمدح محمد غير ملعالي حيدر سحر النبي الأولي وسيد الشرفاء نرجو من بدل المولى أمانا
حيدرا سحر النبي دولي وسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النظير والشراط المنير البشير النظير والشراط المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiang kang ngemuji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados serem bulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas tiang miskin piyambake welas hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Allahumma shalli ala Muhammad zaman sing kaya niku gelem ora gelem nyatane kelakon canggih teknologi tur sugih kabeh Allahumma ning giniku kula juga kelingan cerita Mbah Kanjeng Nabi suatu ketika niki teng Sahih Bukhari wonten suatu ketika Kanjeng Nabi niku disuwun kali tiang supaya melu nyolati jenazahe bapake Mbah Kanjeng Nabi opo Mas niku rata-rata kan sahabat kan rata-rata gondrong ning yo ora blangkonan mung gondrong mergane nggo men ora pati panas niku nggih ya ora blangkonan barang mung zaman sahabat kok blangkonan lah niku Mbah Kanjeng Nabi apa Mas sepisan kula silaturahim nggih matur nuwun kapinggali Mbah Kanjeng Nabi kula suwun kanthi hormat panjenengan kepareng nyolati jenazah bapake kula bapake sinten lah yo aku engko tek mangkat nggih matur nuwun jeneng Nabi nggih kari sahabat ingkang lintunipun Mbah Umar Mbah Utsman sedaya dicak wonten Abdurrahman bin Auf wonten Bilal bin Rabah wonten sedaya yo kadi salati jenazah wong ke jalukane nggih mangkat set begitu Kanjeng Nabi badhe mensolati salat jenazah kurang nganggo sujud Mas eling-eling sebabnya kula niku kelingan cerita Abu Nawas suatu ketika kon nyolati jenazah Abu Nawas
kon nyolati jenazah, tolong Abu Nawas ke disolati. Oh nggih mangkat. Suwe ora tau salat jenazah, kelalen carane kepriwe, akhirnya ditambah ruku karo sujud. Ya ora maido wong ngono kelalen suwe ora tau nyolati jenazah, begitu kon nyolati sisan kon dadi imam. Begitu wong Abu Nawas Bu, akhirnya sholat jenazah tambah ruku karo sujud. Sing mburi ya kaget, lho ki ajaran anyar apa kepriwe, tapi mburi makmum ya mangkat medu bae, gelem takon mengko nek rampung sholat nembe tabayun cari kebenaran. Abu Nawas opo jenengan kepriwe? Lah kepriwe masa sembahyang jenazah ana ruku sujud apa nu kreasi? Ki sholat kreativitas sama kepriwe kreasi. Abu Nawas nembe kedingan. Oh iya ya, tapi daripada kewirangan kecentrok menggok, kecentrok ya anak bae ngakal Abu Nawas. Oh iya ya kayak mau bisanya aku sembahyang jenazah nganggo ruku karo sujud, kayak mergane mau ana wangsit liwat. Abu Nawas pak sing ngendika ya digugu bae. Lah sebabnya kepriwe Abu Nawas? Ki sebabe miki wangsite mengatakan ki salat jenazah sing hari ini kudu nganggo ruku karo sujud. Mergane apa? Ki mayite dosane akeh banget. Ki mergane mayite dosane akeh banget. Abu Nawas sing ngendika yang gugu. Oh ya. Begitu wis daripada izinnya cari alasan. Mulane alas yang paling lebar adalah alasan. Alas roban ana ukurane, alas Cirebon ana ukurane, tapi alas yang lang ukuran ana bae alasan. Ya wis dikuku wong Abu Nawas pak. Hari berikutnya kon ngimami maning nembe tanpa ruku tanpa sujud. Tapi begitu Abu Nawas ngimami sholat jenazah tanpa ruku tanpa sujud karena wis kelingan, memang wis kelingan, tapi malah sing seneng keluargane sahibul musibah, keluargane anak-anake si fulan si mayit. Senang dia mengatakan alhamdulillah Abu Nawas lemen sholati bapakku ora ruku ora sujud, berarti dosane bapakku ora pati akeh. Ngoten niku nggih, ora pati akeh. Ya ana bae ceritane Abu Nawas. Lah jeng Nabi mensolati nembe arep takbir. Nembe arep takbir. Niku jenazah kluget. Nembe arep takbir. Allahu Akbar. Nembe arep takbir. Loh, kita ning sembahyang jenazah tapi mayitnya si urip, boten jeng Nabi niki sampun seda takbir maning Allah kluget sikile samparane, dada menduwur aman, dada mengesor ana sing kluget Mas. Ya Mas, dua apa ora sing kluget dua apa ora ya? Duwe jere ngaku iya. Dada mengesor kluget obah, dada menduwur aman, adem, seda kaku. Lagi ngisor deneng kluget dada sepengisor obah sholat mali Allah kluget mani. Akhirnya Abu Bakar ora seranta dibuka jasade, ulese dibuka nika keton nembe jebule nang jero mayit jero kain apa niku ana ula gedene pol-polan. Ana apa? Ulane siapa? Ulane kiai nek sampean lho semaur. Ula sekempel gedene manggon nang sajroning ulesan sajroning kain kafan. Sayyidina Abu Bakar ora seranta maning nyekel gebuk arep gebuk ngitik ulane nembe arep digebuk ulane kersane Allah ngomong. Ulane siapa sing ngomong? Ulane Gusti, aja ulane kiyaine. Ulane pangeran wong niku kongkonane Gusti Allah, dutane saking Gusti Allah. Akhirnya ulane ngomong, Abu Bakar sampean ngapa ngitik aku? Loh sampean juga ngapa ula? Nyokot mayit, nyokot jenazah di sholat dikubur. Abu Bakar, aku bisa kaya kiye dudu merga saka karepku dewek, tapi aku dikongkon karo pangeranku Gusti Allah supaya nyokot mayit niki ila yaumil kiamat, nganti dina kiamat. Oh kaya niku nggih. Lah terus mayitnya bisa dicokot ula gedene zamono, lah duwe kesalahan apa ula? Nah, ulane matur ngapunten niki teng Sahih Bukhari wonten. Kemudian ulane matur teng Sayyidina Abu Bakar disokseni Kanjeng Nabi sapuntenipun tiyang kathah sahabat niku.
berarti mutawatir wong kada sing ngertos kada seksine maksudnya mutawatir akeh sing ngertos. Yasma'ul adzan illa ya'ti shalah ma'al jamaah. Kiye wong niki duwe salat totale telu, sing nomor 1 adalah yasma'ul adzan, dia krungu ana adzan wala ya'ti shalah ma'al jamaah, tapi krungu adzan dina-dina, krungu ana wong adzan dina-dina, krungu kupinge tapi pura-pura budeg ora gelem salat jamaah. Wala ya'ti shalah ma'al jamaah, krungu adzan kupinge krungu, bolong kupinge, kubuke ya krungu. Apa nih mas? Kubuke siapa? Kubuke kiye maning awas sampean. Dina-dina krungu adzan, bahkan lumayan nang jajar masjid musola. Sing ngarane tangga masjid niku teng kitab diterangaken, tangga masjid tangga musola nggih niku 40 rumah dari masjid niku. 40 rumah sing kepripun? 40 rumah ngalor, 40 rumah ngidul, 40 rumah ngetan, 40 rumah ngulon. Berarti totalnya kurang lebih 1 swidak umah niku tanggane masjid, tanggane musola. Nih yasma'ul adzan illa ya'ti shalah ma'al jamaah, kupinge krungu adzan tapi kula jenengan ora gelem salat berjamaah, babar blas ora gelem kersane Allah nggih, ora gelem kula jenengan mangkat salat berjamaah. Barokah salat jamaah jenengan saya kita nek salat dhewekan kuwi ganjarane mung siji, tur urung mesti khusyuk. Kang mongko beja-bejene wong niku nek salate khusyuk niku beja. Beja-bejane wong walaupun dudu syarat sae tapi beja-bejane wong nek salate khusyuk. Nah, seperana-seperane kula jenengan khusyuk napa mboten? Nyambu pada gede-gede kabeh. Buka Quran juz 12 surat Al-Mu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Beja-bejane wong sing kepriwe, sing salate madhep mantep khusyuk kalian Gusti Allah. Lah kira-kira kula niku umur 5 tahun ora gelem salat sabet nang bapak. Sing kiai niku bapake kula mboten kiai. Kula mung anakan kiai. Nggih, dudu kiai apa Gus nggih mboten mung anakan. Jeneng anakan urung mesti dadi mung anakan nggih. Ya muga-muga ngaten nggih, Allahumma. Sing kiai bapake kula. Kula mboten, kula mung ya bocah dolan lah ya. Jenenge be ulin dolan. Ulin nek cara Sunda kan dolan, kecuali ulin nuha cara Quran orang yang berakal. Li ulin nuha, orang-orang yang berakal. Amin Allahumma. Nah, niku ngapunten. Seprana-seprene kula, wiwit umur 5 tahun, ora gelem salat sabet karo blukang. Ora gelem salat ubur-ubur nang papakan apa. 5 tahun kula, dugi sepriki kula selawe tahun hari ini. Kalau wingi ya, ulang tahun. Kalau wingi 17 April kula Mbak Kaji. Nggih Pak Lurah orang adom Bu kok. Masya Allah. Berarti kula salat kurang lebih 20 tahun. Kawite kula salat 5 tahun. Ora gelem salat sabet, ora gelem ngaji sabet. Ngana apa bapak keras. Kula mikir, bapake gula duwe sengit apa karonyong ya, duwe kething apa karonyong ya, dene gula ora gelem salat ora gelem apa sabet. Bapake gula enteng tangane bat-bat teng gula. Akhirnya kula mikir, dan itu tidak hanya gula, lare-lare niku sami curhat teng gula. Mas Ulin, ngapa ya bapake gula teng gula kayong jan kaya kething kaya sengit, tapi nek nyong njaluk duit ya ora diwahi. Beda karo ibu, cung bapak iya. Akhirnya kula nembe kemutan, nembe kelingan. Kenang apa bapak maring anak lanang, bapak maring anak wadon pendidikan Hello Kitty. Apa-apa nyoh aja maning jewer nglutik be kaya ora tegel. Bapak maring anak wadon, ning anak lanang ora. Ngeyel kepret, ngeyel tempiling. Joto sana apa?
didikan militer. Bapak maring anak lanang. Saya mikir, nang apa ya? Oh, jebule ibu maring anak lanang didikan Hello Kitty, nek bapak maring anak lanang didikan militer. Kenapa kayak niku? Mergane ibu khawatir anaknya kena ngapa-apa, tapi bapak lebih khawatir bocah gede ora bisa ngapa-ngapa. Oh, kayak niku jebule. Iya. Mulane kan kayak niku, ibu ngomong bocah lanang 3 tahun menek wit, jangan oli gebiak-gebiak. Jangan deh, kamu jangan naik ke atas, nanti kamu tiba. Jangan di situ, nanti kamu kejengkang ke situ, kedongsok ya, turun mudun. Apa? Kayak denger ibu-ibu, jangan khawatir bocah kena apa-apa. Bapak ora, Pak Lurah ngomong anak lanang ora kayak gue, bocah penekan sing jawor. Aja mudune kurung tiba. Dia acung-acung kok. Aja nu. Kayak didikan berkudara lah, didikan militer. Kenapa? Aja mudun nek urung tiba. Itulah jawabannya. Bapak maring anak lanang kayak didikan militer. Kenapa? Mergane bapak khawatir bocah gede ora bisa ngapa-ngapa. Juga ada kalimat dari para sultan-sultan Timur Tengah, Arab dan sekitarnya. Dulu mbah saya numpak onta, ayah saya numpak onta, saya bisa menikmati kendaraan mewah, anak saya mungkin masih bisa menikmati warisan itu, cucu saya mungkin masih bisa mereka ngelewian, tapi buyut canggawareng saya belum tentu. Kenapa? Bocah semakin zaman kesana isine mau ngenteng-ngenteng na bandane wong tuane tok, ora gelem golet, ngerti rekasane golet, ngumpul-ngumpul na tuk siji, orang ngerti rekasane kaya ngapa. Wong tua zaman biyen bapak-bapak Solokerto ora patia sugih tapi sekti. Saya ulangi, ora patia sugih ketone tapi sekti. Sektine apa? Ngumpul-ngumpul na rezeki, bisa bocah gede dicungcungi kayak bocah pegana kenggo kowe kayak ditegi lemah, ditegi bangunan, ditegi rumah, ditegi kos-kosan, ditegi kios, nggo modal bocah-bocah. Ya, bocah diparingi pirang-pirang ubin, pirang-pirang sangga, sesangga 5 ubin, pirang-pirang ubin, pirang-pirang sangganya. Wong tua ketone ora sugih karena penampilannya bisa baik, tapi ngecungi bocah mampu ke wong tua sekti. Sikinek bocah ora gelem obah, ora gelem rekasa kaya wong tuane gemen oleh ngumpul-ngumpul na, mampu ora bocah bareng gede ngecung-cungi maring anake kaya wong tuane disit, belum tentu. Anane mungkari menikmati bandane wong tua, mungkari ngadol. Jenenge wong ngadol warisan sapa-sapa teyek. Nggih, itulah bahkan sultan sendiri pun mengatakan begitulah. Saya sing bandarung sepira be khawatir apa, sultane be khawatir. Padahal kenapa? Lah iya, anak hari menikmati, hari unggang-unggang menikmati bandane wong tua, pol-pol gari adol dol, badol dol. Apa Mas? Oh dol adol bandane wong tua. Jenenge wong adol ya sapa-sapa bisa. Kon golet rekasa mangsa jegosa. Nggih Bu nggih, mulane zaman kesana kayak semakin mentale, semakin kepengen apa-apa, kepengen nadol tanpa mikir rekasane ngumpulna, rekasane kaya ngapam. Beda cerita nek anak-anak sapet cilik wis diwulang rasane prihatin. Nggih beda cerita. Ke bocah rasane prihatin kaya kiye. Ya kaya macan nang kandang sengker, nang kerangkengan. Macan sapet cilik dijejeli didulangi apa ora, sing ora didulangan apa. Ya macan senajan ketone raja hutan kaya nika, sapet cilik wis didulang dimanja, kon metu mari ngalas mangsa jegosa melempem. Mergane jiwane bukan jiwa petarung. Itulah Mas, kenapa bapakmu maring sampean anak lanang kaya kepengen gebuk-gebuka. Ya Mas, kemergane besok sampean ngerasa rasane dadi bapak tumrape anak lanang. Insyaallah muga-muga ya anak sing saleh-salehah. Allahumma. Nomor 1, Bu, nomor pinten? Nomor 1 kenang apa mecokot dula ila yaumil qiyamah niku? Nomor 1 adalah yasmaul adzan illa ya'ti shalah ma'al jamaah. Kupinge krungu adzan tapi seperana seprene ora gelem mangkat salat berjamaah. Salat nek dhewekan dijamin ora pateh khusyuk. Wong lagi berjamaah be seprandene ning menang kukup diraup nang Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad nate cerita
Malaikat suatu ketika dipanggil teng pangeran. Malaikat, ngene. Nggih ya Allah. Endi ana papan nang sempor tempat niku nggo salat jamaah? Masjid Baitur Rahman, musala sekitarnya, pendopo apa perlu ora ketang sepisan rong pisan nggo salat berjamaah. Endi ana tempat wong salat berjamaah? Nggih. Kue malaikat mudun. Perlune apa? Kon ngecek Allah kepengin ganjar. Dan niki kriterianya napa Gusti? Dicek, jajal. Pada khusyuk apa ora? Oh nggih pangeran. Mudun malaikate ngecek nang sempor, terutama Selokerto. Cek malaikate, ngecek kula jenengan, jebule pangeran apa malaikat? Ternyata niki imam karo makmum babar blas langkah sing khusyuk. Imam, Allahu Akbar. Keng esuk proposale kepriwe ki ACC apa ora keng masjidnya tambah gede bericarane imam. Makmum beda-beda maning. Setiap orang punya pikiran beda-beda kabeh. Kula niki ngercolat ya pikirane mbuh mari ngendi. Allahu Akbar. Bojo kapan keng esuk ya? Ya ini udah coba gini. Loh, Pak Lurah semana uga apa Pak Lurah bebannya akeh. Allahu Akbar. Priwe esuk majuane besok bocah-bocah apa pikirannya kada. Tapi begitu malaikat laporan makmum imam langkah sing khusyuk, Allah mboten duka. Ya ora apa-apa, malaikat tetep teganjar. Jajal dicek maning. Napa ya Allah? Fasih apa ora? Imamnya dicek, ora patia fasih. Allah mboten duka, senajan imam mboten patia fasih, tapi gelem makmum pada mangkat imam-imami, makmum sedaya. Allah mboten duka. Ya, tetep teganjar. Dicek maning malaikat, cek napane ya Allah, barisane sofe jajal rapet apa ora? Dicek jebule pating plompong. Kene sing bolong loro, mburine bolong telu, wis pokoke orang genah barisane. Ya bebek be rapet apa maning menungsa nggih? Nggih. Wis niki mboten rapet barisane salat ya Allah, wis ora apa-apa. Allah mboten duka. Wis dicek. Napa ya Allah? Pada gelem jamaah purun, makmum nggih purun kersa berangkat, ngimam gelem ngimami, ya tetap teganjar. Senajan ora fase, senajan ora barisan salate sofe ora pati yang genah, tapi aku tetap ganjar mereka malaikat. Sebabnya kenging napa ya Allah? Mergane rekasane pada gelem mangkat, udan-udan pada gelem mangkat jamaah, rekasa-rekasa dilakoni, peteng-peteng sangu ober paribasan, lunyu-lunyu sangu teken paribasan. Mereka pada gelem mangkat sholat jamaah. Anak kalimat cara fikih mala yutraku kulluhu la yutraku kullu. Nek ora sempurna sing kaya mau fase dan sebagainya, wis kita sudah berusaha anggone nyembah dateng Gusti, perlune sholat berjamaah. Sing nomor loro dicokot ula gara-gara apa? Ula matur teng Kanjeng Nabi lan para sahabat niku wala ya'tiz zakah. Sugih banda dunya tapi babar blas ora gelem bayar zakat. Nih hati-hati, wis ngerampok ora sengaja ngerampas bandane fakir miskin secara tidak langsung. Lho niki ora kerasa. Sing nomor 3, nomor 3 adalah wala yasmul qaulal ulama. Sing nomor 3 adalah ora gelem ngrungokna dawuhe para alim ulama. Imam Nawawi Al-Bantani niku ngrumusaken Islam kula jenengan dibagi 3 tingkatan. Niki monggo sing pundi kita? Pinten Bu? Pinten? Ya 3. Sing nomor 1 sing diarani Islam kamil, nomor 2 Islam nakis, nomor 3 Islam murtad. Monggo milih bekakas 3, milih sing ndi monggo. Bedane teng pundi? Nomor 1 Islam kamil niki Syekh Nawawi Al-Bantani merumuskan Islam niku tingkatannya keislaman kita dibagi 3. Nomor 1 Islam kamil. Islam niki Islame para syuhada, sholihin, para wali, ngoten, para kiai, para ulama, para alim. Niku Islam kamil sing sempurna, setengah saking sempurna. Sempurna ya mesti Kanjeng Nabi. Niki pewarise. Niku mesti kula mboten tentang mriku, sing jelas mboten tentang mriku. Nah sing nomor 2 kaya kula niki. Kula ya termasuk kayane jenengan melu. Islam nakis. Salate ya gelem, nglomboni wong ya gelem.
Nggih, salate ya gelem ngrasani wong ya gelem. Gelem mboten Bu? Gelem ngaku dhewek. Niki Islam nakis. Nggih, ya Allah niku ya gede magfirah iso ora pau menungsa dudu nabi, dudu wali wae. Menungsa lumrah kaya kula jenengan niki. Niki sing Islam nakis salate gelem, goroweh gelem, salate gelem, ngrasani wong gelem niku kula. Sinten Bu? Nah niku. Jenengan gini apa? Alhamdulillah berarti anak kancane. Mana niku nggih. Sing nomor 2 Islam nakis. Nomor 3 Islam murtad. Murtad niku artine balik. Sing paling parah metu. Nah niki hati-hati. Napa? Lah murtad niki oleh Imam Nawawi niku dibagi maning dadi loro. Nomor 1 murtad sing keset. Nomor 2 murtad sing angas. Ora gelem salat tapi keset karo ora gelem salat gara-gara angas. Emosian. Menolak kebenaran. Angger sing keset esi lumayan. Esi nambah pangapura. Tapi murtad. Napa niku? Ana wong dicak salat, Kang, salat jamaah yu anu ngapurane lah, kayong kaya belum terpanggil hatine kula mangkat salat jamaah. Kayang kobae salate jamaah nek nyong anake pada mentas ya. Kowe murtad ning murtate manten lumayan keset niku. Keset. Nomor 2 wong murtad ora gelem nambah kebenaran tapi angas, emosian. Dijak nang tanggane, Kang, ayo salat. Ngapa salat ngajak-ngajak salat yen ora duwe TV pada bae. Salat jam melarat ora salat jam melarat. Niku jenenge angas. Kowe nek cara Imam Nawawi, wong nek angas sing kaya niku dijak bener malah marah-marah, dijak ngibadah malah montong-montong. Ngapa perintah-perintah nyong sembayang ya melarat ora ya melarat sing kaya niku. Kowe nek cara Imam Nawawi ngapunten kowe matine ora perlu disolati jare kok dipakakna asu bae sing kaya gue jare ini. Tapi kula mboten tegel Pak, nek kula mboten tegel nek cara kula mending nek modele kaya niku wonge atos-atosan kaya niku Islam tapi atose kaya niku mending aja dipakna asu. Nek cara kula ana blumbang gede ana lele dumbo kowe diceburna bae ngono. Ya, ngumpan lele bae wis ngumpan lele niku. Nah, anggere sing waun keset isi lumayan. Sebab apa? Cara Imam Nawawi masih boleh disolati seperti biasa. Mungurung nambah hidayah sing estu saking Gusti Allah. Sing parah niku wau niku murtad tapi golongane sing angas dicak bener ngapa perintah sholat ya melarat ora sholat ya melarat mangkat kaji ya pelit ora kaji ya pelit ngapa emosian niku berarti menolak kebenaran saya saking Gusti Allah. Naudzubillahi min dzalik. Niku telung perkara niku napa? Nomor 1 krungatan dina-dina kupinge jan kena banget gentawang tapi babar blas ora gelem mangkat salat berjamaah. Sing nomor 2 sugih tapi ora gelem aweh zakat ngerampas bandane fakir miskin. Sing nomor 3 adalah ora gelem mendengarkan, ora gelem mangkat acara pengajosan. Apa? Pengajosan. Oh pengaosan, pengajiannya pengajosan gitu Pak. Pengaosan, orang gelem mendengarkan dawe khatib, orang gelem mendengarkan dawe para alim, para kiai. Berarti hati ini menolak kebenaran. Naudzubillahi min. Insyaallah barokah menika Baitur Rahman sareng Mas Lurah, Mas Camat sedaya para kaji-kaji menika estu kula jenengan ketularan dados kaji dados hajah. Allahumma diparingi teng Allah dadi tamune Allah benjang mangkat mengkalan Madinah. Syaratnya 1 daftar. Nggih, mulane cara jawane kan japa serana tapa. Cara jawane japa ndonga serana usahane apa, tapane tirakatmu apa. Ya mangkat asalkan telu niki duwe. 1 serana, serana japa, donga. Ya Allah mangkat kaji. Donga bagian dari kepenginan. Sampai duit atusan juta kaya ngapa ora pengen mangkat kaji, ya ora mangkat wong ora kepengin. Pengen penting. Pengen mboten Bu? Modal siji wis duwe, modal wis ana nggih. Modal kepengin, ora masalah. Malah ibune daftar lewat jalur kupon.
Lewat jalur apa? Kupon. Hadiah umroh, tulis nama, nomor induk KTP-nya, tulis apa nane metu hadiah ya enten niku. Niki alhamdulillah. Siji daftar. Donga niku penting. Satu donga kepenginan. Nomor dua japa serana usahane daftar. Melu mbuk kemangkate kapan sing penting daftar. Nomor telu nabung wujute tapak ngumpulaken sing kudune tuku mie ayam mengko lah nyolek itu kepengenan pengen mangkat kaji nabung. Allahumma mangkat japa serana tapa japa nendonga jalur langit serana nek usaha obah nang alam dunya tapane kaya nyuwun ring rada meksa karo Gusti direwangi puasa direwangi nabung direwangi apa sing ora dalam rangka nyuwun kali Gusti Allah mangkat wong-wong biyen iki kaya niku japane anak, tapane anak, seranane anak. Ya Mas, sampeyan tuh kepengenan jan donga ya usahane obah. Aja mung donga tok ora gelem obah ya ora dadi. Obah tok ora gelem donga sombong. Mulane jan donga ya usaha. Sing paling parah ora gelem donga, ora gelem usaha karepe mulia. Esuk turu wengi turu awan turu esuk turu maning wengi turu maning tangi turu nyekel HP gawe status WA. Tulisannya captionnya semua akan indah pada waktunya. Pret. Ya inggih, mulane nggih usaha japa sarana tapa. Mbah Soeharto niki Pak tentara niku paham. Jenderal bintang 5, presiden 32 tahun. Ibune sapa? Nyi Sukira, wong desa, wong Gunung Kidul, rekasa dilakoni, prihatin dilakoni, ngedekna bocah siji dalam keadaan dewekan dilakoni. Pengen apa? Nyuwun teng pangeran Gusti, kula wong ora duwe, kula wong rekasa, kula wong melarat tapi melarate kula mandeg teng kula mawon, bodhone kula mandeg teng kula mawon, anak-anak kula aja, anak kula dadi wong sing pinter, dadi wong sing bejah, dadi wong sing mulia niki. Allah ngijabahi dongane ibu maring anak. Loh, luar biasa. Paring anak lanang saka wetenge wong desa wong Gunung Kidul Nyi Sukira, lahir ganteng putih bagus gagah, diberi nama Soeharto, dadi jenderal bintang 5. Bintang 5 Indonesia mung telu, liyane bintang 4. Hari ini Pak Subianto bintang sekawan, Pak Sigit Pak Kapolri bintang 4. Bintang 5 cuma 3, pol-polane 3. Siji Pak PB Panglima Besar Jenderal Sudirman, loro HM Haji Muhammad Soeharto, nomor 3 Ahana Sution. Jenderal Sudirman jeneng sing ngertos rada alit ning dhuwur ganteng bagus gagah blangkone ireng. Blangkone napa? Jimate salah sijine adalah jaga perkara wudu. Jaga perkara napa? Wudu niku mantep. Jimate salah satu jimate Mbah Sudirman adalah jaga perkara wudu. Nggih, mulane perang gerilya. Munggah mudhun gunung mlebu desa. Mungsuh dicegat nganggo udan barat. Dongane dirawangi para malaikat. Memeteni banget niki. Niki ora adoh saka tirakat. Mbah Soeharto bisane kaya nikah ya tidak dari tirakat. Puasa nemen. Wong garwane Bu Tin turunan keraton napa malih? Nggih, lho coba hebat. Sampai anak-anak warisannya kaya orang teng. Pak Bambang Triatmojo niku bandane kurang luwih 48 triliun kuwi nggo tuku drawet. Selokerto banjir kok banjir dawet apa ora seneng. Loh niki belane ngapunten Mas, kula matur kalau kita bukan pewaris ya jadi perintis. Aja ungkang-ungkang kendangan dengkul kari ngenteni wong tajak ya. Sampai umpamane diwarisan ya dinikmati aja didol. Ora berkah. Wong tuwa rekasa uli ngumpulaken barang kutulana kari didol seneng temen kowe. Ora berkah warisan didol tinggo dewek diteki omah tinggone sing ayem tentrem ke barokah tapi nek didol ora barokah sebab apa ora langkah terima kasih karo wong tua rekasa kaya ngapa dilakoni barang wis maring anak cekel anak gari diwehna tok gari didol iya Mas syukur sampeyan duwe pada duwe warisan syukur nah nyong ora duwe diwarisi ilmu karo Rama Kiai. Allahumma nggih niki nggih Mas nggih ya alhamdulillah saestu muga-muga niki lare-lare Selokerto mulane ana tetembungan godhong sirkaya apa ya godhonge bayem Selokerto berkah ayem tentrem godhong
telo godhonge layu Selokerto aku padamu. Nah niki Allahumma ya serat penjajah ben kita dadi wong pada kelingan uli rekasa wong tuh biyen mulane kita kudu kelingan ad-dunya maluman la malalahu ad-dunya daruman la daro lahu. Dunia ini yang kita tempati adalah bandane wong sing ora duwe banda lahir ceprot budak orang gak apa-apa tapi bareng urip nang alam dunya tangane gegem kepengin ngerti apa-apa kepengin paham apa-apa bahkan kepengin nguasani apa-apa. Nomor loro ad-dunya daruman la darolahu kita nang Selokerto jane ora babat Selokerto mungkari manggoni mungkari bagusi ana tinggo ke sempor tinggo ana waduk tinggo sing bener sing apik sing sae kita mungkari nganggoni mulane ana cara khol Mas Lurah ana cara ziarah kubur itu dalam rangka rasa syukur kita datang Allah lantaran matur nuwun karo para luhur para wong tua insyaallah waladin sholihin yad'ula Allahumma nadane Mas Pira kawula cilik ngono ya kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurang kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong karaja pakasa ngorbanake sanak batelan tangga saka wong Jawa ngatongno bandha sebab edan marang bondo kalamun qadimul la yuballu sama'u tanazzaha qawli wa fi'li wa niyati astafi min kulli da'i wa nur dalilun bi qalbi tajri wa hayrati kawula cilik suwal katut tekonipun nika agemane saben wengi lan saben rina ukur sambat saben dina sebab srakae panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha ngacak sekarepe dhewe kalamun qadimul la yuhallu sama'u separang-parang padha nangis ora duwe bondo tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoke dibegali anteke londo kalamun qadimul la yuballu sama'u tanazzaha qawli wa fi'li wa niyati astafi min kulli da'i wa nur dalilun li qalbi tajri wa hayrati padha sambat padha ngledak padha ngadang tanapa nyawa separang-parang padha nangis ora duwe bondo tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoke dibegali anteke londo kalamun qadimul
niki Bu pangapunten, kita bisa maca Quran ya gara-gara ulama. Lho kok ulama Mas ora Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi mboten nulis mushaf Quran pada apal sahabat era zaman Sayyidina Utsman mulai ditulis Quran itu tapi urung ana tanda baca. Lain nulis nang pelepah korma, nang balung-balung nikah ditulis, tulisane gede-gede, pating kliker kaya cacing ora kena diwaca teng kula jenengan. Oleh era berikutnya zaman Abu Aswad Ad-Du'ali diparingi syakal, paringi harokat titik siji, titik loro, titik telu, dadi kula jenengan ngerti. Memang nek langkah tanda bacane kita juga bingung le maca, mulane oleh ulama berikutnya paringi harokat, paringi syakal ini itu. Nggih napa nggih? Niku tapi kula diulang teng bapak. Kula ngaji teng bapak. Nggih, pripun Pak? Al halalu bayinun wa haramu bayinun. Hurufe telu, ba ya nun. Gandeng. Lah, kemudian kula krungu wong pidato. Ba ya nun. Boleh maca. Al halalu baina wa haramu baina. Kowe nek diartikna al halalu bayinun utawi sing barang halal itu cetha welo, sing barang haram cetha welo. Lah nek baina utawi sing arane halal iku antara, utawi sing haram iku antara. Ana maning sing luwih parah. Al haramu ben, al halalu ben wa haramu ben. Dadi sing halal ya ben, sing haram ya ben jeremu. Mulane niki kita bisa maca Quran gara-gara ulama-ulama kula jenengan sing sanatipun sampai katuran Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Monggo sareng donga saderenge kita ndonga kali Mbah Yai, kita maos sayyidul istighfar nggih Bu nggih. Sareng-sareng mawon monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Walhamdulillahi rabbil. Katuran pembawa acara muqasimul waqt pembagi waktu muratibul barnamij membagi program paring Mbah Yai bareng mimpin doa ben kersa langkung barokah dalu menika nggih Bu nggih. Ngaos dumugi donga pamungkas, donga panutup. Katuran ingkang kepareng mimpin doa pembawa acara utawi pranoto hadicara ingkang bareng mimpin doa Romo Kiai. Oh nggih, monggo dapat kula pangapunten, dipangapunten ingkang kadang Ibu nggih. Walau qalilan wa ratang sithik muga-muga wonten manfaatipun. Dumateng kula pribadi lan panjenengan sami. Amin. Tambah berkah Selokerto Mas Lurah, Pak Camat Cempor tambah barokah mulia becak ados sakarubita huru-hara ados saka bencana malapetaka. Amin. Dapat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kiai Ahmad Haris, waktu dan tempat dipersilahkan. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli ashabi Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan dzakirin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa adimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa salamatan min kulli ismin wal ghanimatan min kulli birin wal fawza bil jannati wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma anzili rahmah wal barakah wal manfaah ala jamaati ahlal qaryah min qaryatil Selokerto bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana
wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka bijahin nabiyikal mustafa wa rasulikal murtadha wa bi karomati jami auliyaika ya Allah wa bi ma'unati jami ulamaika ya Allah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar wa adkhilnal jannata ma'al abrar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina. Amin.